Wis ketutan rambut iki reng. Iki ora ngerti ana sirah semono gedene mlebu lambeku. Kowe iki ngoweh nang kono. Yo, sriuning, Nduk. Joget iki. Sing halus. Ora iso joget, ora iso joget. Ngene iki marai. Ngono. Sing bareng karo gamelan. Alon. Ana. Ngene iki lho. Ngono wis ora? Awas gendelengan. Ora bareng lagi. Awas. Kebar. Ora iso kurang ora. Hei. Yaup. Singgah tak terunduk tangkap ketangkap ketangkap tung tung tak gantung ketandap dap joget kok dompo tang tang ndelok itu celeng-celeng ngono ora tang celeng-celeng ngene-ngene apa joget kok ora gathuk aku seneng sing ora gathuk kok
Ngegat ora biasa. Nah iya. Coba iki. Hah? Coba. Apane? Hah? Apane? Bae sapa? Pikir ora. Sing nembang sapa? Walah ku ta. Walah. Kok yo ora krungu kok, Truk. Sing nembang ngurute maning. Iya. Sapa? Siswati. Siswati binti Sagirin. Pateni lho kowe ra. Kuwi adine dhewe. Heh. Kuwi iki adiku iki. Adimu rek? Heeh. Nek karo aku ora oleh, ora oleh. Ini menang ling limpe. Wah, nek iki perlu ngrungokke iki aku. Postur tubuhe kaya aku soalé. Bodol dene lemu. Jen. Amben kudu wesi. Tek ngapa nek nggo wong loro iso jebol tenan kaya aku iki. Asosiasian iki elek e. Ngawur wae. Padake apa? Kon gelar kloso ye. Nembang apa? Sayang. Nembang kiki. Olah liya sing guyu kiki. Nembang apa? Mari kangen mawon. Mari kangen. Wah, karang wis ketemu karo Kang Mas kok ya. Andane ketemu karo Pongkrenge ora bakal mari. Ketemu karo Kang Mas Hadi Subagong. Ya, mari kangen. Apik mesti gitu. Niku ora oleh delok kowe, Truk. Ora oleh ngrungokke kowe. Kalih, yo kene wae. Awas kowe janji ketap-ketip karo Siswati. Ketok irungmu. Tarung dhewe. Ya. Arepmu. Yo, kepethuk karo Kang Mas mandi kangen. Jare kepethuk karo adine. Siapa? Sing ngedram iki, Pak. Rupane kaya Paunel, Dik. Yo. Wah, kuwi. No.
tang te jebul kae kang tak anti-anti wis teka mrene rata suwe gler ira apal jan ora ya wis ya coba saiki saiki gentenan Natalia ya apa kira-kira onang-onang onang-onang anu bangun kowe nduk hah Langgam Ngidam Sari. Ngidam Sari wah jan kowe kok wis ngidam iki yo gek sapa ngono nganggo bawa ora oh iya buka aku nak manjap-manjep buka ayo sing apik lho nek ora apik bapakmu nggo tumbal aja ngapa jan aku Mas Bambang pujane ngati eleh wedhus ngono ora Apa tak? Kowe tak terus. Problem jen. Wong nandang asmara. Pulituk pancen ngandal. Dali-dali dhuwur. Hai. Terus dong. Walas somring. Ura weruh. Awak mami. Ora nginjen lho. Dah. Awas nginjen. Besok kapan katekan. Lan wong Bagong Jejer karo Mas Bagong. Ayo. Mumpung Petruk ora nginjen. Pamak nonah kodang
Petruk nanti rek. Mbah. Mau nginjen ya Petruk. Talian gunungan. Prau sasataran tanpa patri Mulai. nyedam sari Jingi nang ngarep kentut. Ora rasa tapet teh. Wah, apik tenan. Wah. Saya ora dikisruh Petruk jos. Langgame ya. Heeh. Sesuk tak tukai mbak gula. Ya, jal. Tak joget ae nek, Nduk. Alah, tenan. Copo. Nih, joget langgame aku. Pesek isi ketan, irung pesek go rebutan. Sarna kono kemaki nemu randha sak anake. Besok tak tukai mbang gula sunduk. Yang bunder kayak gambar sikil kali. Jan yo mengkari sinau kerep latihan swara, olah vokal, olah cengkok. Engko tak warai gregele. Mesti sukses. Sukses ya sukses. Ya wah Jan wis nganti wengi ya Kang Gareng ya wis muga-muga apa kang dadi diane keluarga kene diparingno bisa kesempatan muga-muga kalis Korbido tansah caket karo Karahayon. Ya. Bisa njaluk sijine aku. Karo sapa? Karo Budhe. Oh ya. Apa?
Nyindani srepek songo. Buka saka kendang. Ndul entak ngono kena ae. Yo ngetutke bapak kan wis karo Ndara Abimanyu. Ya, ya. Ya, tutup ya. Ya, Bar. ingkang sinungati gawe gelar nararyambak srusudira pamo kang mangrempak suranggangkara kita humangsa kacarita ana sesotya kang coplok sekembanan nenggih satriya putra Ngamarta satriya Plangkawati nenggih Raden Abimanyu ya Gangga Murcita ingkang kadharaken repan punakawan nenging cipta daya-daya prapta men kasatriyan Judipati nenggih ingkang wonten madyaning wana barisaning rata denawa wingking saking negari Traju Trisna mambu gandaning satriya Jepedhul saka ngrul pating Galeyah solahe barongan ditanggap
kiri-kiri Nya sapratopo abang kamlagar mangwungso Aminta lawan hanggeru kaya sing anubruka arep cangkem lah wis nang padha jek-jekan ana santri makus mandhok santri aku takon sapa jenengmu aku takon us ayo ngaku sapa jenengmu sapa itu mantu aku takon woi mboten sadi takone kula gaglagi mawon satya niki ayo aja di tak takon luwih dhisik sapa ngaku jenengmu mantu aku takon us waduh bagusin openg lengger koncane dilarak-larak bayangane dililing-liling tindak waduh ampune wangine ora jamak aduh kula kae alise kok jelirit kaya alisku kae jenenge alis apa di nika alis nanggal sepisan kiraka nanggal sepisan nggih waduh mripate yen kanggo kedhep apik banget di monggo yen kanggo mlerok sak delegeran gawe kepincut mripate kaya mripatku kae jenenge mripat kepiye di nika mripat nanggal sepisan nanggal sepisan nggih waduh nak mesem di gawe pencut sing sapa weruh mongko katon untune cilik-cilik mongko tinata rapi kaya untuku putih-putih kae jenenge untu kepiye nika untu nanggal sepisan untu kabeh kok nanggal sepisan piye apal kula ngekur niku nanggal sepisan bathukmu ora nanggal sepisan lho untuk iki nanggal sepisan liyane srane ya truk ngaku sapa Gus puto-puto pitakon murang toto ngampiak kaya wong jolo getak kaya wong gusah manuk ngaku luwih dhisik sapa prace kamu ngendi dan kamu takon karo aku Degdya Ancak Ugra saka negara Traju Tresna Ancak Ugra ya sing ana mburi kae sapa wah Yahya Griwa kali sora kuwi sapa Gus
Satriya Plongkowati Abimanyu. Abimanyu Gangga Murcita. Gangga Murcita. Wah jenenge apik-apik. Truk, terongane butane Setija kae. Wah iya jare wong saka Traju Trisna. Kae sing mburi ya sapa? Kuwi Ancak Ugraya. Wah lah yen ngono kowe lali karo aku. Lho kowe sapa? Petruk aku iki. Petruk. Wah lajan ora kenal karo aku. Nek ora kenal mbok rasa nyongol-nyongol Petruk. Ngarep kenal tak judut e. Kowe buta ngendi? Traju Trisna kowe sapa? Bagong aku. Nek karo Setija apane? Kae ratuku. Hah? Ratuku. Ora kowe nek karo Setija kenal lho ora. Ayo ratuku. Sing arep adol Setija kuwi sapa ta? Aku ki takon. Kowe nek karo Setija kuwi kenal lho ora? Ratuku. Kowe lah aku ki ora arep adol dengkulmu mlocot. Aku mung arep takon, Setija kuwi kowe tempung ora? Ratuku. Kowe lah tak badhem wadu lho kowe kok. Aku ora arep adol Setija, goblok ora. Kowe iki ya rada nggong ratuku ki maksude iki Setija ki ratune kae. Ora, masa Setija kok ngabdi ratu kuwi. Sing tak karepake Setija kuwi ratune kae. Berarti Cakil dadi ratu nang Traju Trisna. Bisa-bisa ki? Kuwi nerangke kok piye ta, Truk? Ah iya, Setija kuwi ratune kae. Ha iya, anjir Setija ki saiki ora dadi ratu apa piye? Nek ratune kok iki. Mudu arogong ora? Ku kenal Bung Monara Kasura? Iya, tepuk. Oh, ora ngono. Kae ngendi? Traju Trisna. Ora ngono. Kowe tepung kae ratuku. Ora. Setija siji demane-mane malah arep dituku. Ata gadhekke kok. Wis rasa omong mana Cakil Truk ora. Sebel aku. Sing weruh sing mburi mah seneng aku. Sebabe jengger. Kae kudu jengger. Kae iki rambut gimbal. Kaya kene kok kaya jengger ya. Weh, ngrasani jengger ku. Wah, jane seneng aku. Angel golek ngalkun. Rambutnya nganti kawar-kawar. Apih manyu. Kono marang. Aja pacut aku mungkin entuk yipacut, ora entuk yipacut. Mani musaku sak kancaku. Sing tak wedene apam. Opat kapita kaya butute lo tapangin kekecero kaya manuk branjang leno pangindam sampe di perpatang putung balungmu. Aja tinggal playuki ning merganing patimu. Angyo. Oh.
Aja tindani. Aduh. Yeah. Oh. Wah, ngacaku mati ya. Tuh.
Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Kancatukaning padhe Abimanyu belokno padhe kancaku belokno padhe kancaku mara gage maju adoh balang bedama cendak saut samirke pundak tangguh kirik bletup bangkemu Pripun Gus? Butane galak Petrus. Cetha yahene. Buta kok yahene ra galak ora normal butane. Cetha buta pun mompong niku. Buta kok kan bladegan. Gak dipateni ora buta teng crengi. Ora gelem moncat saka ngarepan patas janggamu. Kacarita kathah ingkang sirna margalayu raksasa ingkang saking traju tresna eling-eling durung mati yen durung bareng ratu Gustine kana samirana gumregah tanyawu dolo majar.
kalangi wanak tlara pandan muncar tinon rekekonang surem sorode tan padang Asemayar kandes obah pacak dodok kulu jae nyung nyung nyangin nyung nyang nyung nyungin nyung nying nyung nyang ngeblek ya joget trembelane anak joget nang jaba ora sing bayari ora ono lambe ndara umpama para yaksa sampun sami lumajar sampun kaget yen niki pun pejah ning kok saged gesang malih pancen nika mbiyen buta nika asline saka sajen bareng mati kudu karo gustine mila Gus mendak mangke kedangon panjenengan cumondhok wonten kono monggo kula dherekaken sowan ingkang wonten ing Jodipati iya yen kowe manggon ayu aja nganti suwendhetna laku kudaya-daya prapta ning Jodipati suwawi kula dherekaken Gus Kacarita Kanjeng carita gelis kang ambil kami nenggih ingkang wonten kasatriyan Jodipati Raden Harya Werkudara den adhep ingkang Rakanata ing Amarta Prabu Kuntadewa miwah ingkang Rakanata Dwarawati saha para putra tan Kantun Raden Antasena Bapak Ander wonten ing kasatriyan Jodipati mangkono wijiling pangandika Resang Haryasena ing dereng kawiyos sing lesan
ameh rahina samubang hiwang aruna kati netraning uga rapuh sabdaning kugelohing kanigara sagatar Kyayam Wono wah Puntu aji kakangku sak rawuh ana Jodiwati adimu Werkudara ngaturake bekti aji kakangku iya yayi banget panampanipun kakang siadyasung pambagi ndak tampa dadya bungah ora liwat astutinipun kakang Tampanana yayi wah iya ndak pun didadya jimat Kresna kakangku aku ngaturake pambagi Wanakrama. Iya Dimas Werkudara. Ora ana swiji apa pratmanipun kakang marang si Adi, ora liwat nuwun pudya pangastuti Tampanana ya Di. Iya tak pun didadi jimat. Gatot wonten dawuh, Antaraja wonten dawuh. Prayogakna lungguhira ngesaken dawuh, ngesaken dawuh. Antasena. Ana apa, Pak? Dikewara prayoga lungguhmu. Ya wis ora kurang prayoga bektiku katura Rama. Ya Antasena anakku. Aji kakangku. Apa Yayi Werkudara? Banget panarimaku dene. Panjenengane sakloron banjur kersa rawuh ning Jodipati. Mergo aku bakal mulakramakke Antasena anakku jalaran Gatot wis palakrama Antaraja wis samung sajuga Antasena kang durung. Pancene mengkono kok Yayi pun kakang mung bakal atur donga marang Gusti Kang Mahanasa tumrap putramu Antasena muga bisa kasembadan anggone bakal palakrama marang Janakawati mung pandungane wong atuwa. Ora liwat bisa dadya kaken-kaken lan inen-inen Yayi. Ya entak trima kanthi banget. Yayi, apa Kresna kakangku? ya pun kakang semono uga sekedhil jemurung tumrap ingkang niki. Yayi Werkudara tepi marang darmaning wong atuwa. Ingkang bakal malakramake marang Antasena. Mung wae, Yayi. Lelakon iki mengko ora bakal gampang anggone kasembadan ya jalaran sapa wae ing darbe gegayon mesti bakal ana rubeda ingkang adhang ana ing dedalan. Nanging percaya, Yayi, yen pancen kodrating Jawata, jejedwane antarané Antasena lan Janakawati bakal ana merga ingkang gampang puluh ing kono dadi jatuh kramane putramu Antasena. Iya. Mula Antasena piye wa? Tak jaluk ngaturna donga Basuki marang Gusti Kang Karya Jagat supaya bisa kasembatan sedyanira kula. Ya. Pangestuni wa Prabu wae ing tak suwun ning upamane iki mengko kok aku ora sida dhaup karo Janakawati ora apa-apa. Upamane ana sing tresna karo Janakawati yen pancen Janakawati tresna ya tak ulungke. Wong senajan aku tresna karo Janakawati ning Janakawati tresna karo wong liya dudu karo Antasena kuwi wis padha wae. Aja-aja mung Janakawati wedi karo Bapa Janaka apa dene Bapa Werkudara. Anggone gelem
bakal tak dhaup ngono wo. Ya nanging sajatoke mangkono. Nggih, mbok ngono pancen Jawata ngus maringake jodoh marang jeneng sira. Ya wis kali manut. Antasena. Apa Rama Werkudara? Yen kaya mengkono aja nganti kesuwen. Mula Kagayu tak ganti ana ing kasatriyan Madukara. Dhaup karo Janakawati mengko jlamprong karo banyak rembugi. Yo yen pancen kesane Rama Werkudara kaya mangkono, aku mung kari nderek. Puntu aji kakangku tak suwun supaya lenggah ana ing Jodipati dadi sesepuh nampa tamu. Ya Dimas pun Kakang mung kari manut. Pun Kakang bakal nganti menanganten ya Yayi. Ya tak borongake marang Kresna kakangku. An samar pamoring sukma sinuksmaya winahya ing sepi embukaning warana lan saking liyap layap ngaluyup bindha wasate ngasubana Gatot Antarja wonten dawuh adimututna temeka ora ing Madukara nyuwun pamit Kanjeng Rama nyuwun berkah pangestu Kanjeng Rama lelungsa tak bebakali.